Pemuda Yoma. Percuma bengen janji yen gawe lara ning ati sekinis nyata sampeyan bohong kula. Sing duwe Brunei Kang Men. Oh Kang Men. Kula ora percaya senajan sampeyan sumpah kula niwatir mamah yang paling sayang karena cinta korban jiwa aduh kecewa sekian sampeyan sifat siji demaning kula sing duwe TV rusak apa mani Kang Men sayang sing duwe Brunei ayo mangga kurang apa Kang Men sing duwe Brunei sayang Mama Nia Papa Manik sing duwe Inggris ayo sing duwe Inggris sing duwe Brunei Papa Manik Pemuda Yoma Mama Nia percuma bengen janji yen gawe lara ning ati sekian wis nyata sampeyan bohongi kula. Mama Nia terus Nia ora percaya senajan sampeyan sumpah kula niwati
kasih nih aja.